Hadratal kiram wal muhtaram sedaya para sesepuh dalah kasepuhan ingkang tansah kawula takzimi, kawula dereki, ingkang tansah kita sedaya tenggo barokah doa saha ilmu-ilmunipun, ingkang tansah kita dereki beliau Al Mukarram Bapak Kiai Zar'an, Al Mukarram Bapak Kiai Haji Masruri, Al Mukarram Bapak Kiai Pandi, Al Mukarram Bapak Kiai Saiful Amri Maksum, Al Mukarram Bapak Kiai Tri Haryanto, Al Mukarram Bapak Kiai Ismail, dalah sedaya sesepuh kasepuhan tokoh agami wonten dusun Sikembang ingkang nyuwun agunging pangapunten dereng waget kawula sebataken asma karim setunggal dalah setunggalipun, sedaya ingkang tansah kamulyaaken Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tansah kita sedaya dereki ugi sedaya para bapa kiai suriyatan wa tanfidiyatan, ugi kagem Bapak Imam Masjid, Bapak Imam Musola, Bapak Ibu Nyai, sedaya Bapak Kiai, sedaya Bapak Haji, Ibu Hajah ingkang rawuh ingkang tansah kawula takzimi. Ugi boten kasupen dumateng sedaya tokoh masyarakat, khususipun Bapak Kepala Desa, Bapak Kadus, Bapak RT, Bapak RW, dalah sedaya tokoh masyarakat ingkang tansah kita takzimi. Boten kasupen ugi dumateng sedaya sederek warga masyarakat Sikembang Kalijambe ingkang tansah kita mulyakaken, ugi dumateng bapak-bapak Banser dan ibu-ibu Watser ingkang tansah kita mulyakaken, ugi dumateng grup solawat saking pundi niki, Bu? Oh, Jogja mawon nggih, oh, nggih, jujuk saja ingkang sanget kita mulyakaken. Masya Allah, paket komplit niki ibu-ibu napa mbak-mbak? Mbak-mbak, Masya Allah nggih. Oke, mbak-mbak ingkang sangat luar biasa, ugi mas-mas nggih, mbah nggih niki. Oh nggih, Masya Allah. Nggih, senaoso rikmone sampun radi petak tetep mas-mas ngoten nggih, mbah nggih. Alhamdulillah, sedaya ingkang teng mriki dados pemeriah adicara ingkang tansah kawula mulyakaken. Saderengipun monggo para rawuh sareng-sareng kita ngunjukaken raos syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala, ingkang pundi Gusti Allah sampun memberikan banyak sekali nikmat, beribu-ribu bahkan berjuta-juta nikmat dumateng kita panjenengan sedaya, sehingga wonten wekdal menika kiyambak waget makempal kanthi boten manggihi alangan setunggal punapa. Pramila monggo raos kesyukuran sareng-sareng kita ikraraken kanthi waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat ma'asalam mugi katur kunjuk dumateng panutan kita sedaya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun wiwit saking donya dumugi sak mangke wonten ing alam kelanggengan. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nun sewu ugi dumateng Bapak Ibu YouTuber ingkang luar biasa ingkang tansah kita hormati. Teng mriki Bapak Ibu sareng-sareng kita makempal niat sae pengajian dalam rangka memperingati bulan Muharram dan Khotmil Quran. Ngoten nggih, Mbah nggih. Nun sewu, kok ternyata enten fotone kula ageng sanget nggih, Mbah nggih. Kaget kula, Mbah. Masya Allah. Niki pangkeling mboten, Mbah? Kok ayu fotone ngoten nggih, Mbah nggih. Soale niki fotone editan AI, Pak. Oh, asline nggih ayu, Pak Banser, matur suwun. Niki kadosipun radi diedit nggih, Mbah nggih. Dados ketinggal, Masya Allah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki sing ngedit Jos Jis pokoke. Para rawuh, kita panjenengan sami niat sae teng mriki judulipun sederek-sederek wonten Sikembang nganakaken pengajian ataupun pengaosan. Teng pundi panci ngaos niki penting sanget, kenang nopo khotmil Quran kok enten pengaosane, kenang nopo tahun baru Islam kok enten pengaosane. Panci ngaos niki penting kagem gesang kita panjenengan sedaya. Kadang kiyambak sampun ngaos ping kathah, dingendikani ping kathah, dumugi dalem supe napa kemutan, Mbah? Supe nggih, Mbah, nggih. Kadang enten sing kemutan, kadang enten sing supe. Maka kiyambek perlu selalu ngaos, kita panjenengan sami perlu selalu dandosi diri dengan cara ngaji ataupun ngaos. Kenang nopo ngaos niki penting, kula aturaken, Mbah, setunggal supados ngibadah kita panjenengan sedaya berkualitas. Piyantun sing kersa ngaos, piyantun sing sregep ngaos kalih piyantun sing boten nate ngaos niki ngibadahe kula yakin benten. Contonipun enten piyantun badhe wudu, delalah agemane radi sempit niki, berat badan naik misale nggih, Mbah, nggih. Teras teng mriki badhe wudu, sikute mboten saged diinggahake, agemane mboten saged diinggahake dugi sikut. Akhiripun nek dereng gadah ngelmu, wudune teko dilap-lap mawon astane. Tapi niki nek cara Bapak Ibu, wudu sing namung dilap-lap astane niki sah napa mboten? Mboten nggih, Mbah, nggih. Niki nek sampun kersa ngaos, piyantun sing kersa nglanggengaken ngaos preso, nek wudu namung dielap-elap niki mboten sah wudune. Maka piyantun sing kersa ngaos ngibadahe lebih berkualitas. Wudune kepripun carane, pokoke sukune sikute niki ngantos basah, sikute dipun basuh, mboten namung dielap kemawon. Maka satu, kenang nopo kita panjenengan sedaya kok kedah ngaos, supados ngibadahe berkualitas, karena wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kita panjenengan sedaya niki, Mbah, sekedap iklan nggih, Bapak Ibu. Iki tak siapake riyen, Masya Allah, setunggal nggih degan seger niki kalih, Pak, mboten sah ndredeg, Pak, santai mawon. Masya Allah, kalih tiga nggih, tasih wonten sekawan nggih, sekawan nggih, gangsal. Oh, mboten nggih, niki sedotan mboten dietang nggih mangke. Masya Allah, matur sembah nuwun, Pak Yai nggih, matur sembah nuwun. Masya Allah, teng wingking tasih wonten, Mbah, tasih. Oh nggih, kok niki kadose badhe mundur, badhe mendhet malih. Matur sembah nuwun. Masya Allah, komplit sanget niki, menandakan sederek-sederek si kembang, sederek-sederek Kali Jambe niki loman sedoyo. Allahumma amin. Kados wande niki, Mbah, Pocari Sweat, Aqua, teh panas, degan seger, sedaya wonten. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur kala wau kula aturaken bahwasanya setunggal ngaos niki penting keranten kita panjenengan sedaya gesang ting nginggil bumine Gusti Allah didhawuhi ngibadah, illa liya'budun. Kiyambek namung didhawuhi ngibadah, maka monggo kita gunakaken ngibadah kita panjenengan sedaya kanthi sae. Kita dandosi ngibadah kita panjenengan sedaya sagete ngibadahe sempurna nek kersa ngaos. Contoh malih, Mbah, enten piyantun sing boten kersa ngaos niki enten kula contohaken, kula criyosaken, delalah jamaah piyantun tiga, sing setunggal ngimami, sing kalih dados makmum. Enten kucing lewat teng ngajenge, sing setunggal makmume ngendika, "Masya Allah, kucinge gedhe tenan." Sing setunggal malih, lho piye, Kang, salat kok omong-omongan? Imame ngendika, "Aku ngono meneng wae." Mbah, salate sah napa mboten, Mbah? Mboten. Niki nek mboten kersa ngaos niki ndadosaken salatipun, nuwun sewu, kirang sae, salatipun boten sesuai kaliyan syariat agami Islam. Maka monggo kita dandosi awak kita panjenengan sedaya kagem ting mriki, dandosi kepripun carane supados dados piyantun sing ngibadahe berkualitas di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor kalih, Mbah, sakderenge mangkin kula udari babakan Muharram ugi babakan khotmil Quran, sing nomor kalih kula aturaken kenang nopo kita panjenengan sedaya sesuai judulnya kok kedah nderek pengajian, supados dados piyantun ingkang sae. Kiyambak nek ditawani kepengin dados piyantun sae napa awon, jawabane dos pundi, Bapak Ibu? Sae nggih. Kiyambak kepengin dados piyantun ingkang sae. Ting pundi ciri-ciri orang yang baik? Ciri-ciri piyantun sae nek kula dipun ngendikani guru kula niki enten tiga. Setunggal, kersa ngaos. Karena apa? Mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sinten kemawon sing kalih Gusti Allah dipun kersakaken dados piyantun ingkang sae, menjadi orang yang baik, selalu dituntun kagem tindak ngaos. Kados Bapak Ibu sedaya teng mriki sareng-sareng sami dituntun Gusti Allah tindak ngaos niki insyaallah menandakan kita panjenengan sedaya mugi dipun takdiraken dados piyantun sae. Allahumma amin. Niki sing sepindah kersa ngaos, maka monggo sareng-sareng kita perjuangkan ngaos kala wau. Sing nomor kalih niki pun ngantuk napa dereng, Bapak Ibu? Dereng. Saestu nggih. Niki sampun tepang kalih kula sedaya nggih, Bapak Ibu? Dereng. Masya Allah. Juk badhe tepangan napa mboten, Mbah? Oke, keranten pepatah niku ngendikaaken tak kenal maka tak sayang. Ya Allah, Mbah. Ta'aruf ngoten nggih, Mbah, nggih. Tak kenal maka ta'aruf. Nuwun sewu, Pak Yai, Bu Nyai, dalah sedaya ingkang rawuh. Niki nepangaken sekedhik sakderenge kula terasaken, nami kula Nana. N ana N ana. Nana. Gampil nggih, gampil. Menawi nami lengkap kados wau ingkang dipun sebataken, Fikri Nilnal Muna Labiba. Gampil? Angel, Masya Allah nggih. Boten menapa. Pokok nyumanggaaken badhe dipun timbali Nana monggo, Fikri monggo, Nilna monggo, Muna monggo, Labiba monggo, ingkang baken ampun nimbali Mas menapa Mbak, menapa Mbak, menapa Pak, ngoten nggih, Bapak Ibu. Niki kula saking Kaliangkrik, Magelang. Kula tasih jomblo, Bapak Ibu. Nggih, tapi mboten promosi. Niki mboten promosi, mboten sponsor nggih. Namung kersanipun napa langkung tepang ngoten nggih, Mbak. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur kala wau kula maturi dugi pundi, Mbah? Halo, pun supe, Mbah? Dugi Kaliangkrik, Masya Allah. Nggih. Niki kula wangsuli sepindah ciri-ciri piyantun sae sing kersa ngaos, sing nomor kalih teng mriki piyantun sae ciri-cirinya adalah selalu membiasakan diri dados piyantun ingkang sae. Maksude kepripun? Kagungan kebiasaan-kebiasaan sae. Misalipun biasa sedekah nggih, Mbah, nggih, biasa salat jamaah. Niki musala masjid insyaallah setiap wekdal salat kebek nggih, Mbah, nggih? Kebek. Kebek lawe napa kebek piyantun? Lawe, Masya Allah nggih. Dados niki kita panjenengan sedaya monggo kagungan belajar kepripun carane nata awak kita panjenengan sedaya kagungan. Kebiasaan-kebiasaan ingkang sae, biasa salat tepat waktu. Gampil nopo ewet, Mbah? Halo, Mbah, kinten-kinten nek sederek si kembang, leres nggih si kembang. Nah, sederek-sederek si kembang nek kok pas irat besek delalah midanget adzan zuhur, adzan asar, lanjut irat nopo tindak musola? Masya Allah, tindak musola sing mriki lanjut nggih, Mbah, nggih. Masya Allah, niki kita panjenengan sedaya kadang tasih kagungan kebiasaan-kebiasaan ingkang radi awon. Monggo kita dandosi, mumpung tenggene wulan ingkang enggal, taun ingkang enggal. Teng pundi? Idza asyraqatil bidayah asyraqatin nihayah. Monggo awal niki kita gunakaken kagem kebiasaan-kebiasaan ingkang sae supados benjang menawi sampun dugi titi wancine kiyambak pinaringan derajat husnul khotimah. Allahumma amin. Niki kagungan kebiasaan sae, monggo sing teng mriki sampun kagungan kebiasaan sedekah, insyaallah nek dilanggengaken dadosaken kiyambak piantun sae. Kebiasaan nulungi tanggi tepalih, insya Allah dengan kiambak biasa nulungi tanggi, nulungi sederek, dadosaken kiambak piantun sae. Karena nopo, Bapak Ibu? Kita panjenengan sedaya nek badhe ndamel pendamelan sae tapi mboten dibiasakan, raosipun abot utawi berat. Saestu, contoh kecil, kinten-kinten Bapak Ibu ngraosaken bahasa Arab gampil nopo ewet? Ewet nggih, Mbah, nggih, mangertose man rabbuka ngoten nggih, Mbah. Nah, iki ambek ngraosaken bahasa Arab niki ewet, tapi panjenengan sedaya pitados mboten pitados, tenggen Saudi Arabia lare gangsal tahun, 6 tahun, 7 tahun pun lincah bahasa Arab. Pitados nggih, Mbah, nggih? Nggih napa mboten, Mbah? Niki padahal tengen mriko, teng Arab mriko, lare 7 tahun sampun lincah bahasa Arab. Sedangkan kita panjenengan sedoyo sing usia sudah tidak lagi muda kadang badhe maos Al-Qur'an mawon artosipun tasih bingung. Ngoten nggih, Mbah, nggih? Karena apa? Kebiasaan. Lare-lare Arab niki saking alit sampun terbiasa menggunakan bahasa Arab, maka sak menika sampun lincah bahasa Arab. Semanten ugi kados kesaenan kita panjenengan sedaya nek boten dibiasakan dadosaken ewet. Maka mugi-mugi kiyambak dipun paringi kesempatan Gusti Allah, dipun dadosaken piyantun ingkang waget membiasakan perkawis-perkawis sae. Allahumma amin. Nah, niki supados terbiasa, monggo kiyambak milai nggih, Mbah, nggih. Kala wau kula dipun paringi amanah saking panitia, dipun dawuhi ngideraken kotak infak. Sedaya somo sangu arta napa mboten, Bapak Ibu? Sangu. Kinten-kinten nek sangune 50.000, 12.000, 5.000, 2.000, 1.000, sing badhe dipun lebetaken sing pundi? 1.000, Pak. Masya Allah, 2.000, Bu. Oke, boten napa-napa, pokoke semampunipun nggih, Bapak Ibu, nggih. Ingkang mampu 50, 100 monggo, sing 12 monggo, sing teng mriki badhe 5.000, 1.000 nggih monggo. Karena nuwun sewu, teng mriki salah satu anjuran wulan Muharram kita panjenengan sedaya dipun dawuhi ngathah-ngathahaken sedekah. Ngoten nggih. Niki kersane panitia kalih nyiapaken, kula aturi sekedhik syair babagan Muharram. Amalan Muharram cacahe 12 perkara ingkang dipun runtutaken dening ulama: poso, salat, silaturahmi. Sowan ulama nganggo celak atus lan tilik wong loro, ngusap sirah anak yatim sedekah, masak enak mayorake keluarga, motong kuku aja dingu dawa-dawa, surah Ikhlas kaping 1000 ayo diwaca. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah, niki kalih solawat kalih siiran. Panitia sampun siap, Pak, kotak amale sampun? Oke, pundi, Pak? Teng wingking. Oke, Masya Allah. Mbak Indah tasik. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Sampun napa dereng? Bu Nyai sampun nggih? Sampun, nggih. Alhamdulillah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, mugi-mugi saestu napa ingkang sampun tes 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 1 2. Aman nggih, Pak, sound system? Pundi niki operatore, Pak? Oh, mriko nika aman nggih? Aman, oke. Nah, teng mriki, oh nggih, wau dereng kula sebataken, Pak sound system nggih. Dados niki kadose ngode, Pak sound system, matur suwun sampun merubah suwanten kula yang biasa saja menjadi cetar membahana. Niki nek mboten disebat kula kuwatos nek kabele teko dipedhot, Bu. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur kala wau kula aturaken babakan amalan Muharram, salah setunggale sedekah ingkang sampun kita panjenengan sedaya lampahi. Mugi-mugi napa ingkang sampun Bapak Ibu para rawuh sedekahaken dadosaken amal kesaenan ingkang waget kaundhuh wonten alam kelanggengan. Saestu kula yakin teng mriki kados dawuhipun Kanjeng Nabi, sedekah niki mboten ngelongi bondone kita panjenengan sedaya, tapi bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad, bakal diimbeti langkung kathah kalih Gusti Allah. Mugi-mugi rezeki Bapak Ibu sedaya berkah sedekah imbet lancar, imbet luas, boten namung rezeki babakan ekonomi nggih, Mbah, nggih, kesehatan niki ugi rezeki saking Gusti Allah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, wau kula aturaken setunggal kenapa kiyambek kedah ngaos, supados dados piyantun sae. Sing nomor kalih teng mriki supados ngibadahe berkualitas. Karena setunggal ciri-ciri orang sae wau sepindah sing kersa ngaos, sing nomor kalih sing kersa kagungan kebiasaan ingkang sae. Mbah, gelendeng tanggi niki nek boten kebiasaan raose aurat, raose mboten sekeco. Leres napa mboten? Leres. Tapi nek sampun biasa gelendeng tanggine boten gelendeng, raos sing boten lengkap. Leres, Ibu-ibu? Leres. Sing sok gelendeng tanggi bapak-bapak nopo ibu-ibu? Sami mawon. Masya Allah, ibu-ibu nggih, Pak, nggih. Oke, teng mriki monggo kita panjenengan sedaya mugi-mugi lumantar pepanggihan niki dados dipun dadosaken piyantun ingkang kagungan kebiasaan sae. Sing biasane kalih garwane galak enten boten, Bu? Enten. Bapak-bapak nopo ibu-ibu, Pak? Ibu-ibu, Masya Allah. Niki kita panjenengan sedaya monggo nek dereng terbiasa, insya Allah galaki garwa raosipun boten sekeco. Tapi nek pun kebiasaan galaki garwa boten galak, raos nggih boten lengkap. Maka dari itu sedaya tergantung kebiasaan. Menjadi orang baik, dados piyantun sae niki ugi kedah kiyambak biasaaken. Sing nomor 3, para rawuh ingkang kawula mulyakaken, ciri-ciri piyantun sae niki sing kados pundi? Sing boten ngemut-ngemut awone tiyang sanes. Sing boten ngemut-ngemut ataupun ngeling-ngeling kekirangane tiyang sanes. Enten boten, Mbah, sing milang-milang awone tiyang sanes? Enten. Piyantune nggih rawuh nggih, Mbah, nggih. Wong kadang ngaos ngenten niki nek Pak Yai, Bu Nyai ngendika kiyambak boten kemutan awak dhewe, kiyambak kemutane, oh berarti yukae salah. Enten napa mboten, Mbah? Enten nggih, Mbah, nggih. Maka dari itu monggo kiyambak nek kepengin dados piyantun sae, ampun ngemut-ngemut awone tiyang sanes, ampun, nun sewu basa kasare, ngundat-ngundat awone tiyang sanes. Sing sering ngundat-ngundat bapak-bapak nopo ibu-ibu? Ibu-ibu malih sedaya nggih, Mbah, ya. Masya Allah. Tapi kadang langkung kathah ibu-ibu, langkung sensitif ibu-ibu. Ngoten nggih, Bu, nggih. Maka ngenten kula kemutan setunggaling dawuhipun Kanjeng Nabi. Ketika Kanjeng Nabi niki Isra Mi'raj. Isra niki rihlah ardiyah, Mi'raj rihlah samawiyah. Ketika Kanjeng Nabi dipun Isra Mi'rajkan kalih Gusti Allah, Kanjeng Nabi niki nemoni tenggene neraka kathah ibu-ibu, kathah tiyang estri. Lajeng para sahabat matur dhateng Kanjeng Nabi, "Bapak Ibu, nek cara Magelang Purworejone ngenten, nuwun sewu, Kanjeng Nabi, kok saged sing kathah mlebet swarga niki ibu-ibu, padahal nek pengaosan bapak-bapak, ibu-ibu niki hadirine kathah ibu-ibu." Leres nggih, Bu, nggih? Sing teng mriki sregep berjanjenan nggih ibu-ibu, yasinan nggih ibu-ibu, tapi kenang nopo Kanjeng Nabi kathah ibu-ibu sing mlebet nerakane Gusti Allah? Kenapa kathah wanita yang masuk ke dalam api neraka? Jawabipun Kanjeng Nabi, keranten tiang estri niki kados ember tapi bocor, Mbah. Nah, leres nggih, Mbah, nggih. Kiyambek ngamal namung ngamale mboten ditadahi, kadang kiyambak bocoraken mawi lesan kita panjenengan sedaya. Delalah enten tanggine gadah damel, delalah pas pengaosan ngenten niki enten seneke arupi roti, nek kok rotine bantat bisik-bisik nopo alhamdulillah. Halo, bisik-bisik nggih, Bu, nggih. Niki insyaallah nek bapak-bapak jarang bisik-bisik, Bu. Nah, nek kita panjenengan sedaya wanita niki kadang preso roti bantat nggih bisik-bisik. Apa raket wingi yo le gawe iki ke le ngadoni kepiye? Kadang kan ngonten nggih, Bu, nggih. Nuwun sewu, dengan lesan kita panjenengan sedaya ngamali niki waget dados bocor. Naudzubillahi min dzalik. Enten malih contoh, tanggine gadah damel, panjenengan sedaya kon jalan salaman ceplek 300.000, 500.000, boro-boro berkat, souvenir mawon boten diparingi. Kinten-kinten dugi dalem bisik-bisik nopo alhamdulillah, aku ikhlas. Terus pundi, Mbah? Masya Allah. Ngoten nggih, Mbah, nggih. Langsung teng mriki niki lah perbedaan antara bapak-bapak dan ibu-ibu. Tapi panci protes ngenten iki sudah terjadi dari zaman Nabi nggih, Mbah, nggih. Panjenengan sedaya sampun nate preso ceriyose Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha napa dereng, Mbah? Dereng nggih, sing empun etok-etok dereng ngoten mawon nggih, Mbah, nggih. Teng mriki enten setunggaling cariyos, salah satu nopo asbabun nuzul ataupun sebab turunnya ayat Al-Qur'an. Teng mriki Kanjeng Nabi niki nate diprotes kalih garwa kinasihe nggih menika Siti Aisyah. Dados bapak-bapak, mbok menawi kadang diprotes garwa nggih harap maklum mawon nggih, Pak, nggih. Enten sing garwane protesan, Pak? Mboten wonten, Masya Allah. Alhamdulillah sedaya sae nggih, Pak, nggih garwa. Alhamdulillah, Masya Allah. Nah, niki kula cariosaken sekedhik cariyosipun Sayyidah Aisyah ingkang protes kalih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek cara sakniki ngenten, Mbah, terus pundi, Kanjeng Nabi, kula niki kok mboten nate dipun paringi emas permata maupun kain sutra. Padahal tiang-tiang sanes tanggi tepalih sok ditumbasake mas-masan, sok ditumbasaken kain ingkang sutra, ingkang sae. Kula kok mboten nate. Kanjeng Nabi diprotes garwa raose sedih, Bapak Ibu. Sedih Kanjeng Nabi menggalih, lajeng keranten penggalihe Kanjeng Nabi, Gusti Allah menghibur miyos malaikat Jibril alaihi salam. Dawuhipun terus pundi? Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarohan jamilah. Teng mriki dipun ngendikaaken, ya ayuhan nabiyyu, duh Kanjeng Nabi, qul li azwajika, cobi panjenengan ngendikani garwa panjenengan, kinten-kinten in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha. Kepingin perhiasan dunia nopo dados setunggal teng suwarga kalih Kanjeng Nabi? Dados niku kalih Kanjeng Nabi, Sayyidah Aisyah dan sedaya garwane Kanjeng Nabi didangu teng mriki. Nek cara si kembange nggih ayang mami ngoten nggih, Mbah, nggih. Ayang mami pilih satu atau dua, pilih aku atau harta, Mbah. Kok dia niki kadose kekatahan mresani sinetron nggih, Mbah. Masya Allah, teng mriki dipun tawi Sayyidah Aisyah dan garwa-garwane Kanjeng Nabi niki ditawi satu atau dua, pilih aku atau harta. Karena wau Sayyidah Aisyah kepingin kagungan emas permata dan kain sutra, kagungan arto engkang kathah, akhirnya kalih Kanjeng Nabi didangu. Kanjeng Nabi niki nek mengubah gunung Uhud sing inggile semonten dados mas-masan mampu sanget, biiznillah, dengan izinipun Gusti Allah. Tapi Kanjeng Nabi boten, Kanjeng Nabi prehatos, Kanjeng Nabi teng mriki gesangipun sederhana. Maka dari itu garwa-garwane Kanjeng Nabi didangu, nek kepengin nikmat donya maka teng swarga benjang boten dados setunggal kalih Kanjeng Nabi. Tapi nek kok kepengin nikmat swarga maka teng donyane kedah prihatos. Nah, niki nek kita panjenengan sedaya ditawani nggih kepengin dua-duanya nggih, Mbah, nggih, kepengin nikmat donya nggih nikmat swarga. Allahumma amin. Nah, niki Sayyidah Aisyah terus pundi? Sayyidah Aisyah dan seluruh garwane Kanjeng Nabi milih dados setunggal teng suwargi kalih Kanjeng Nabi. Dados teng donyane prihatos, senaosa awale radi protes sekedhik kalih garwanipun nggih menika Kanjeng Nabi. Ngoten, Ibu-ibu. Dados teng mriki enten rumiyin kita panjenengan sedaya kenang nopo piantun-piantun istri niki kok kadang protese. Dados rumiyin Sayyidah Aisyah niki nggih nate protes kalih Kanjeng Nabi, tapi niki mugi-mugi boten kiyambak normalisasikan. Mugi-mugi kita panjenengan sedaya waget dados piantun estri ingkang manut kalih garwane, ingkang sing waune kados kuntilanak mugi-mugi dados bidadari. Allahumma amin. Kan enten sing galake mboten kanten-kantenan nggih, Bu, nggih, tapi nek teng si kembang mboten wonten. Kala wau bapak-bapak nggih ngendika sae sedaya, alhamdulillah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki kala wau sampun kula aturaken, kula wangsuli kenang nopo ngaos niki penting sepindah ngibadahe supados berkualitas, sing nomor kalih ciri-ciri piyantun sae sing kersa ngaos. Mugi-mugi kiyambek waget nglestantunaken napa malih kala wau kula mireng sampun wonten hataman Al-Qur'an, kathah sanget adik-adik putra wayah kita panjenengan sedaya ingkang dipun ngaosaken. Panci dos pundi dawuhipun Kanjeng Nabi, nuwun sewu, man razaqahullahu biwaladin fa alaihi bita'dibihi wa ta'limihi. Dawuhipun Kanjeng Nabi, sinten kemawon sing kalih Gusti Allah diparingi rejeki putra, diparingi rejeki putri, wayah dzuriyah, maka fa alaihi bita'dibihi wa ta'limihi, dipun dawuhi mucali ilmu ingkang sae ugi adab-adab ingkang sae. Senaosa kula kiyambak dereng pengalaman nggih, Bapak Ibu, nuwun sewu, tapi niki ngaturaken dawuhipun Kanjeng Nabi. Kita panjenengan sedaya monggo sareng-sareng semangati dzuriyah kita panjenengan sedaya kagem nglanggengaken ngaos. Karena apa? Kula yakin kiyambak nek ditawani, kiyambak nek ditawari kepengin kagungan dzuriyah solih solihah napa dzuriyah sing hobi nongkrong teng terminal, kula yakin kepengin dzuriyah solih solihah. Leres nggih, Bapak Ibu? Sing teng pundi fid dunya yanfa wa fil qabri yarfa wa fil akhirati yasfa. Teng dunyane waget dados piyantun sing manfaat. Wa fil qabri yarfa, ketika kita panjenengan sedaya sampun wonten tenggene alam kubur, waget nginggahaken derajat kita panjenengan sedaya. Wa fil akhirati yasfa, ketika benjang sampun wonten tenggene akhirat, waget dados salah setunggaling sebab pitulungan kita panjenengan sedaya. Mugi-mugi kala wau adik-adik ingkang sampun khataman Al-Qur'an lumeberipun dumateng sedaya keluargi ageng duriyah kita panjenengan sedaya, saestu dipun dadosaken piyantun solih solihah, piyantun ingkang teng mriki waget bejo mulya donya akhiratipun. Allahumma amin. Karena napa, gesang kita panjenengan sedaya niki nek boten dingelmoni, nek boten dipun dherekaken kalih dawuh-dawuhe Gusti Allah, raosipun nggih boten kanten-kantenan. Gesang nek kok, nuwun sewu, nuruti karepane kita panjenengan sedaya, nuruti kersane kiyambak-kiyambak niki dereng mesti saged temoto. Maka mugi-mugi dengan derek Al-Quran, kita panjenengan sedaya sinau awit saking alif ba ta, dumugi sak mangke waget teng mriki ngatamaken Al-Quran bin nadri bil ghaib, kita panjenengan sedaya dipun kiyataken kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Sallu ala Nabi Muhammad. Kekasih kita Nabi Muhammad. Bapak Ibu tasih semangat napa pun lemes? Semangat, oh nggih, derek ngendika Nabi Muhammad nggih, Bapak Ibu nggih. Mugi ingkang kersa ngendika Nabi Muhammad utange enggal lunas. Amin, Masya Allah. Kekasih kita dambaan kita Nabi Muhammad, tauladan kita Nabi Muhammad, idola kita Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, salam. Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur tenggen mriki kala wau kula aturaken, kita panjenengan sedaya menawi dipun amanahi putra wayah, maka kedah didik kanthi pendidikan ingkang sae. Karena apa? Afdalu ma yurithuhul walad liwaladihi al ilmu. Sak sae-saene warisan ingkang dipun paringaken tiyang sepuh dumateng putra wayahe niki adalah ngelmu. Bapak Ibu, kita panjenengan sedaya marisi tanah lebare pinten-pinten hektar, tapi nek kok wayah kita panjenengan sedaya dereng gadah ngelmu, niki kula yakin tanahe sia-sia. Kadang tanahe malah teng mriki dipun kagem perkawis-perkawis ingkang boten sae, tanahe boten dipun manfaataken. Tapi insya Allah menawi kados sederek-sederek si kembang ingkang ngaosaken putra wayahe wonten musala, wonten TPQ, wonten pondok pesantren, insya Allah teng mriki dipun dadosaken setunggaling piyantun ingkang dadosaken gesang kita panjenengan sedaya sekeca donya akhiratipun. Allahumma amin. Maka monggo senaosa putra wayah kita panjenengan sami kala wau sampun hataman, tetep kiyambak semangati, karena hataman Al-Qur'an niki mboten akhir, tapi awal perjuangan kita panjenengan sedaya sebagai tiyang sepuh nggih sebagai putra. Kathah ngilmu-ngilmu ingkang kedah kita mangertosi, kedah ngilmu-ngilmu ingkang waget kita cadhong saking para alim ulama wonten Sikembang Kali Jambe samudayanipun. Mugi-mugi kiyambak dipun kiyataken. Allahumma amin. Sing nomor kalih, nembe kula aturaken sekedhik babagan tasyakuran khotmil Quran. Kita panjenengan sedaya sederek si kembang niat tasyakuran teng pundi syukur niki waget beberapa perkawis, waget syukur mawi manah, waget syukur mawi lesan, waget syukur bil arkan mawi tindak lampah kita panjenengan sedaya. Mugi-mugi syukuran sederek-sederek si kembang wonten siang menika, wonten sonten menika dadosaken setunggaling nikmate Gusti Allah ingkang waget imbet kathah. Allahumma amin. Keraten la ing syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Insyaallah nek kiyambak ngimbeti raos syukur kita panjenengan sedaya, nikmate diimbeti langkung kathah kalih Gusti Allah. Kinten-kinten sederek si kembang kadang langkung kathah nyukuri nikmat nopo sambat? Halo, Mbah, sambat nggih, Mbah, nggih. Oh, sami kalih Magelang berartos niki, Mbah. Kita panjenengan sedaya antuke nampa kalih gersula kathah pundine? Loh, Masya Allah, gersula nggih panggih. Kadang kiyambak tasih gersula kalih napa ingkang sampun dados qada qadare Gusti Allah. Mugi-mugi dengan adicara siang menika dadosaken kiyambak emut napa kemawon ingkang sampun dados qada qadaripun Allah, kedah kiyambak tampi, kedah kiyambak teng mriki terimah kanthi lelo lelo legowo. Masya Allah, niki ngetes, Mbah, kinten-kinten pun sami ngantuk napa dereng? Dereng. Oh nggih, badhe cekap pukul pinten? 3. Saestu panjenengan teng mriki dugi pukul 3 nggih panggih. Kula tak wangsul riyin kan wonten. Teng mriki kita panjenengan sedaya kadang kalih takdiripun Allah tasih gersula, tasih dereng nampi takdir sae maupun takdir ingkang teng mriki ndadosaken coba, kadang kiyambak tasih gersula. Mugi-mugi pepanggihan niki. Ngemutaken kita panjenengan sedaya. Gusti Allah niki alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Gusti Allah niki mbok menawi kadang nyoba kita panjenengan sedaya dadosaken gesange kiyambak berliku-liku, niki tujuane namung setunggal, ngetes kita panjenengan. Kinten-kinten kiyambak badhe dipun dadosaken piyantun sae napa mboten sae. Kinten-kinten dengan coba-cobane Gusti Allah niki kiyambak waget kiat napa malah oncat. Maka dari itu monggo kiyambak kemuti malih bahwasanya sedaya takdire Gusti Allah niki tujuane kepengin ngetes kita panjenengan sami dados piyantun ingkang ngamal sae. Allahumma amin. Ngoten nggih, Bapak Ibu. Dados boten nenten piyantun teng alam donya niki sing boten gadah keruwetan. Sedaya gadah keruwetan piyambak-piyambak, sedaya gadah coba piyambak-piyambak. Kula yakin sing rawuh mriki cobane benten-benten. Mbok menawi enten piyantun niki dicoba kathah sanget tapi tetep full senyum, guyang, guyu. Tapi kadang enten piyantun ketingali nek kiyambak sawang jatose griya pun sae, kendaraan nggih kathah, tapi kok perengat berengut. Enten napa mboten, Mbah? Enten. Nah, kadang kita panjenengan sami niki gesangipun sawang sinawang nggih, Mbah, nggih, tapi sedaya sampun ditaker Gusti Allah, diparingi nikmat nggih diparingi coba kalih Gusti Allah. Maka monggo kita terbiasa kepripun carane berusaha waget memanage, mengatur manah kita panjenengan sedaya, raos kita panjenengan sedaya supados senantiasa syukur dhateng Gusti Allah. Niki sederek-sederek si kembang somo tasyakuran wonten siang menika dalam rangka khotmil Quran, mugi dipun tampi Gusti Allah. Saestu sederek-sederek wonten si kembang dipun paringi ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi. Allahumma amin. Ugi niki sekalian tasyakuran tahun enggal nggih, Mbah, nggih. Kiyambak alhamdulillah tasih dipun paringi yuswa memasuki tahun 1448 Hijriah. Alhamdulillah kita panjenengan sedaya tasih dipun paringi nyawa kalih Gusti Allah, diparingi kesehatan kalih Gusti Allah, sehat jasmani, sehat rohani, sehat ekonomi. Amin. Nggih, Mbah, nggih. Sehat semudayanipun insyaallah. Teng mriki monggo sareng-sareng amalan Muharram mau sampun kula aturaken 12 perkawis ingkang dipun anjuraken para ulama. Keranten Muharram niki salah satu bulan teristimewa ingkang dipun istimewaaken kalih Gusti Allah, maka amal yang kita lakukan, amalan sae sing kita lampahi teng inggil bulan Muharram niki nggih istimewa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kula aturaken amalan Muharram cacahe 12 perkara ingkang dipun runtutaken dening ulama, poso, salat, silaturahmi, sowan ulama, nganggo celana, adus, mandi wong lara. Ngoten ingkang sepindah siap kita panjenengan sedaya monggo sing biasane kadang awang-awangan badhe siap sunah, mumpung wulan Muharram ngathah-ngathahaken siap sunah. Napa malih kok menawi tasih wonten ingkang kagungan utang siap Ramadan, ibu-ibu? Tasih napa mboten, Bu? Tasih. Monggo kiyambak sarutang kok dereng disarutang ngantosi ditagih sinten, Bu? Malaikat, masyaallah pun nggih, Bu, nggih. Insyaallah iki kiyambak dipun paringi kesempatan nyarita. Poso. Kula wingi tasih jorahan kalih sedereke, kadang tasih nesu-nesunan kalih tanggane. Monggo kita perbaiki hubungan kita panjenengan sedaya dumateng makhluk-makhlukipun Gusti Allah. Sing nomor sekawan, sowan ulama, sowan piyantun-piyantun alim, sowan piyantun-piyantun solih solihah, baik itu ingkang tasih sugeng menapa ingkang sampun seda. Kados ziarah kubur ngaten, Bapak Ibu, nggih, iki sae sanget kita lampahi ing ngene wulan Muharram. Salajengipun napa? Pun poso, salat, silaturahmi, sowan ulama, nganggo celak, adus lan tilik wong lara nganggo celak. Niki ugi dipun anjuraken kaliyan para ulama sing mbok menawi kepengin nderek sunnahipun Kanjeng Nabi nganggo celak. Lajeng siram, mbok menawi sing kala wingi sirame seminggu sepindah enten boten, Mbak? Mboten enten nggih, Mbak, Jumat tok misalipun, tapi nek si kembang boten wonten, kula yakin. Nah, niki monggo sareng-sareng kula panjenengan sami siram dipun liyane mulyakaken wulan Muharram. Lajeng tuli piyantun ingkang gerah, mbok menawi enten tanggine menapa sederek ingkang nembe gerah, monggo kiyambak sambangi, monggo kiyambak tumene. Lajeng malih usap sirah anak yatim. Iki kados Pak sistem kok pun bosen kalih kula. Nggih, Pak sistem. Boten nggih, sekedap malih Pak sistem, insyaallah sekitar 10 menit lagi nggih. Mriki pun bosen dereng, Pak? Dereng, alhamdulillah. Kula terasaken wau mugi usap sirah anak yatim sedekah. Ngusap sirah utawi pustakanipun rekmanipun lare ingkang yatim. Tapi ampun namung ngusap tok nggih, kalih diselengki 20.000, kalih 10.000, sedasa ewu kersanipun wonten kagem jajan bingakaken manahipun lare-lare yatim. Iki biasa terjadi ing dusun-dusun, ing organisasi. Karena apa? Setunggaling dawuhipun Kanjeng Nabi, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Dawuhipun Kanjeng Nabi, "Aku dan anak-anak yatim fil jannah." Kanjeng Nabi paring isyarah kados jari telunjuk dan jari tengah. Kanjeng Nabi iki benjang badhe caket sanget ing swarga kalih piyantun-piyantun sing kafilul yatim, piyantun sing ngopeni lare-lare yatim, piyantun sing ngrumati lare-lare yatim. Mugi-mugi dengan piyambak sedekah gangsal ewu, 2.000 dadosaken kita panjenengan sedaya termasuk kafilul yatim ingkang saged caket kalih Kanjeng Nabi ing swargi. Allahumma amin. Mbah, niki sing diusap lare yatim, Mbah, boten ibu-ibu atau bapak-bapak yatim, tapi lare yatim. Matur sembah nuwun nggih. Iki kula pikantuk surat cinta sekedap ya. Kula aturaken riyin hasil infak mushola Al Istiqomah niki 20 juta nggih WhatsApp. Masya Allah, niki pikantuk Rp2.825.000. Alhamdulillah, insyaallah kalau mugi 2 juta tahun ngajeng 12. Allahumma amin. Iki rasaken kula kula aturaken ngusap sirah anak yatim sedekah. Salajengipun piyambak. Ayo luar motor aja digowo. Sing nomor 11 motong kuku aku dibingah panjang panjang. Sing kono iki dereng sing motong kuku, monggo mumpung wulan Muharram kukune dipun potong. Kukune mawon nggih, Mbak, ampun salah-sami kuku mawon. Salajengipun sing nomor terakhir surah Ikhlas kaping 1000, ayo diwaca surah Al-Ikhlas minimal ping 10.000 piyambak waos. Kabeh nopo ewen, Mbak? Kabeh masyaallah jatosipun eneng nggih, Mbak, nggih, kalih pinarak kalih surah Ikhlas. Tapi nggih pun dua Allahu ahad, ampun surah Ikhlas, surah Ikhlas, surah Ikhlas ngoten nggih, Mbak. Kita panjenengan sedaya monggo sanad-sanad mugi-mugi saged nglampahi napa kemawon amal-amal sae ning kene wulan Muharram iki. Saestu kula panjenengan sami dipun dadosaken kawula ingkang derek kalih dawuh-dawuhipun Allah, derek kalih ajaran-ajaranipun Kanjeng Nabi, derek kaliyan sedaya aturan ingkang sampun termaktub wonten Al-Qur'anul Karim. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, iki ningali wonten sampun sawetawis siang, nek kula damel mangke cukup bosen ditani. Niki kirang napa jelas? Kirang, masyaallah. Ini kirang iki mudah-mudahan sinten sing ngendika, enten mawon nginjang sing mawon kula sopani ngoten nggih, Mbak. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saestu saderengipun kula tutup, kula sikiran sebilah malih nggih, Mbak, nggih. Apa salah-salah mugi-mugi lumantar syair iki dadosaken kita panjenengan sami pecahan kalih Gusti Allah, dadosaken kita panjenengan sedaya saestu dados piyantun ingkang warga grayuh swarganipun Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Syairipun Abu Nawas iki Anisul Firdaus ngaten nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Duhai Allah, kami ahli surga, namun tak kuasa bila masuk dalam neraka. Alhamdulillah.